Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning ning acarane aduk-aduk. Saiki isun ana ning Kecamatan Kalipuro. Nah, saiki iki ana jarene panganan hang enak. Iku arane rawon bakso. Iki alirane beda maning iki. Beda karo dulure rawon soto iki lho. Beda, rawon soto, rujak soto, masak rawon soto, rujak soto iku ternyata memang ada. Jadi banyak warga Banyuwangi ini banyak sekali yang mencampur adukan kuliner, atau biasanya kalau orang-orang barat ngomong itu fusion. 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 Nah, di sini ada rawon bakso. Itu rawon pecel, beto maning. Beto maning. Jadi ono bakso rujak soto. Rujak soto. Rawon. Rawon pecel. Rawon pecel apa pecel rawon? Pecel rawon. Lah, jadi wong bingung bener. Tapi yang jelas, ini kuliner ini kita, harus kita coba. Kalau dirasani, kalau dinikmati, para nang unik nang kono. Ayo, okay. Milu. Yeah. Ayo. Yeah. Lur, iki toko ta warung sih asline iki, Lur? Bu, assalamualaikum. Hah? Sate ya, tamu ribu. Nopo. Dodolan, ditakoni satean. Ditakoni satean, dodolan jare ini. Podo ben ngomong diwarai cemeng hitam niku lur. Mangan. Niki napa Bu menu yang mriki ini Bu? Rawon bakso. Rawon bakso. Ambil bakso Bu nggih. Nggih. Rawone rawon apa niki Bu? Rawon sapi. Rawon sapi. Terus bakso ini bakso apa Bu? Sapi. Wah, sapi bisa lur. Sapi. Kata sapi ini Bu, nggih. Bu, tumbas. Bu, tumbas. Rawon bakso. Ageng pun Bu, kontrolnya pun. Nggih, bunga kan gede. Nah, kali pentol cilik e kali iku mau lah Bu. Nggih. Bu jenenge tekan ndi iki Bu kok iso bakso ta rawon. Bu iki sekolah sing tuku le. Asline rawon dhewek, bakso dhewek iki Bu nggih. Kalau kan njaluk rawon pentol ya dilayani kene. Iki ono pentol. Iki ono pentol cilik ambil pentol gedhi. Samare gediku. Iki nah, iki ono daginge dhewe iki. Iki ono cambah. Safar. Safar. Cambah. Safar.
Terus sambel. Ya, iki sambele. Iki tempe giring. Tempe ini giring itu. Arane? Arane rawon bakso. Pentol. Bakso tak pentol? Rawon bakso, rawon pentol. Ya, nah iki kuliner iki ternyata tidak diciptakan oleh orangnya. Tapi para banyak-banyak pembeli yang mengatakan rawon pentol itu karena di sini jual bakso sama rawon gitu. Paham? Rasane kuwi? Ya mbuh, iki dicacak sulung. Heng oleh mangan ambing ngadeg iku. Oke. Okay. Iku arane Roslanan iki ya. Roslanan ta? Parah iki. Iya, mangan hang ngadeg iki kok lur ning manten-mantenan iki karen Prasmanan. Oh, Prasmanan. Ya. Salah lur. Ayo lur. Ada lu lur. Padang itu ambil longgo. Ambil lari-lari. Eh, karya kayaknya sampai guys. Lur, lur. Kira mana lur? Aduk aduk ya. Ini mana orang enak? Ini mana orang enak? Ini. Ya ya lagi nanti aduk aduk. Mangan terus. Holong dah. Kontrol tak panik. Ah. Loh, cipira lho ras. Nah, saiki sak gurunge mangan iki isun ngenalaken Yelil Hang Anyar nggo aduk-aduk. Jadi adung marate arep mangan isun kudune ngomong aduk-aduk, mangan terus. Mangan terus. Hari winuk. Hari winuk. Rajane duren. Iya. Rajane duren mangan rawon. Iya. Cece rajane. Pak. Mangan duren apa rawon? Duren rawon. Mangan rawon nggih. Nggih. Sae, Pak. Sae, sae. Duki pundi niki, Pak? Duki gombe. Nebas duren. Nggih. Nggih, nggih. Sae ya. Terus mangan rawon. Nggih, pun. Wis lur, wae madyang. Wayahe isun nyacak panganan iki. Nggih. Krana isun iki muslim, dadi isun kudu ndonga. Soale paran hang sore niku akeh hang protes. Madyang tok ing tau ndonga mangane ora krahang jare niku. Bismillah. Ing bismillah niku. Ya minimal bismillah ta niku. Aduh malah. Kadang lali yo lur yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabanna. Amin. Thank you Gumrikolor. Napa niku? Ana parane pae niku. Iki ana pentol, ana daging, ana tempe. Hun sampe bingung nyacak hang paran nulung iki kae. Tapi hun tak cacak iku mau. Bakso pentol, pun rasakan pentol itu lho. Rawon pentol. Salah-salah tok ben. Grok, iki enggak berat itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Betul, kuat lho. Apa yang ada rasanya, Lur? Penolnya enak, Lur. Makin dulu tambah ambi kuahe rawon itu. Rasanya itu rawon. Pas, Lur. Ya ada rasa rawon, ya ada pentole, Lur. Iki sensasinya iki adung deleng teko kuah ambi pentole iki sesat bersatu padu lho sambung menyambung menjadi satu Indonesia merdeka iki pokoke wis hakiki hakiki jenengan bojone sikit hakiki bakso kuah rawon bakso kuah rawon tapi aduh mau ngomong ning kene iki ngomongnya rawon pentol, rawon bakso. Tapi gawe caos iki lur yo. Yo ngono. Soale sensasi keluwek. Sensasi kaldune iku
ana nang kene. Panggonane ning ndi lho? Dagingnya seger lur. Jadi kriuk-kriuk enak. Campur lemon ya. Gaji. Gaji mau mari diku ono dagingnya hang gede-gede men ya. Enak. Jadi aroma daging iki mau menyatu ambi kluwek. Rasane iku ya wis rawon iku kowe. Sensasi bakso ne ya ono. Yes, pokoknya bakso karo rawon. Bakso rawon campur gede-gede. Cuman sayangnya ini kan hanya ada kuahnya bakso. Jadi ada ngono kuahnya bakso, tambah amburadul. Ada gede-gede cocok. Karena apa kan? Yang dijawat pentol itu, hari itu disiram ambil kuahnya rawon. Ya. Iki ada sensasi mana yang gini? Ha? Ada sensasi yang lain daripada yang lain di warung sini. Apa itu? Iya, ini namanya bukan tempe kriuk. Ya, ini tempe garingnya. Deli diklat-klatnya TV. This is a soybean. Yeah. Soybean in fermentation and jadi tempe. Kedele. Cacak ya lor. Cacak. Ayo pelaku ini makan dulu ya. Kriuk lur. Jadi rasane ku. Asine pas. Mari ditigu. Arane kedhele ini iki. Dicokot ku langsung dadi miji-miji ya lho. Enak pokoke. Kriuk ya lur. Renyah. Coba lho lho, baru warai kok pucuk oke ini padang model mesin gilingan pucuk lho kayak tekos lho lho Sekore lho, ben gak keseret to lho. Iya. Kuwi sampe kuwi. Kuwi lho, kuwi lho. Ala lho ora lho. Kota. Bunder. Sekitik. Sekitik. Trapesium. Iya. Cacar kencang. Iya. Panjang. Aduh, ini lur. Tapi iku mesti pas ngguyu terus kowe. Kok enak. Jadi acarae. Aduh, sing bisa jelasno sono pokoke. Karena posisine iki aduh, komposisine apik. Tatanane makanane yo enak, yo apik bisa dideleng. Ini menggugah selera jane. Wong luru. Adung weruh rasane gedegenan iki. Ya tetep turu. Nah, adung ditambahi lemon iku ada rasa sensasi yang tertinggal. Ana ning mulut. Ya padha ngunyah mantan lho, Lur. Sanging dia ngelih, Lur. Pangan. Kayak mantan, punya mantan, punya apa ya? Parane, ah? Parane yang digunya? Punya hati loh. Oh, punya hati ya tenang, tuh. Tum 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 t
Wis bayar ta durung-durung jarene. Yo kono hang bayar kowe. Kene iki kan hang enakan ya. Ada ngono kanca gurung bayar. Yo kono kon bayar. Ambisine sak kon bayar ono ning gua. Pas. Bayaran ya. Jare iki kok bayar. Iso nang bayar. Ya we. Rene bolong biji sedek kok. Iki to kan iki. Berarti iki hang biasane hang apes. Biasane ada ngumpulan ana hang tuwek niku. Iku hang apes soalnya hang bayari iku. Ya. Tak pira sih, Lur? Yen pira, Lur? Tak pira, Lur? Eh. Sing ana biji sih, Lur. Kedul, Lur. Keneng dinggo kenduk iki, Lur. Eh, ngono wis. Eh. Ngono wis sih. Keneng go kenduk iki. Kok ora ora, Bos. Aja menyek ta, Lur. Aja menyek ta, Lur. Slop pisan. Ditung, Lur. Eh, ternyata, Lur. Ana tempat rahasia nih, Lur. Eh, PC selanang jare gede iki, Lur. Iya, iya, iya. Tolong, KTP ini di situ. Kaling ganteng rek wong ah. Wis bayaran. Bayaran ditung ya. Ya hitungan. Pira, Mak? 105 lah soalnya sini. Dua tadi kok. Ya weh. Dilanjut lah. Oh iya, berarti kue, saya rincik, masalah kari rincik yo. Semangat tuh kalau lu. Wah, temenan, mati mah, mati mah. Wih, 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 wih. Aku wae bayar, gue lagi bakule maning. Aku ini biru, mau mangan tapi ngeruruk aku nih. Pokoknya macam, macam terus. Oke. Ayo. Cumbunya ada warung ini kumangan dengan emperan. Masalah ini saking rame ini. Jadi ini memang emperan disetting menjadi tempat yang nyaman untuk makan. Yang jelas ini ada warung ya? Yang jelas ini ada warung ya. Ada yang majang. Ayo weh. Ayo, udah balau. Kita cili-cili. Gimana, buat apa-apa? Eh, gila yang ngaduk-aduk itu ya. Enggak. Makan tuh. Sampun, enggak? Oh, iya. Mbak, bayar nih, kulang ini. Ya, yar. Enggak. Mulia, weh. Mulia, langsung ada. Eh, kari sing enak, Pak. Lo sih, paling gak piring bido. Anu, Pak. Jadi pinter sih, Mak. Pinter wae niku, Pak. Telase. Cocok adik takon wis ya. Iya. Mari madyang diusir. Pokoke mulia iso nang bayar ketika. Ditakoni anune, Pak, regane pira? Sing jawab. Cepet bakule sing, Lur. Ari enak yo iso niki yo. Mas ning bayar sing penting takon. Oh iya wis, takon ulung. Soale kan pemirsa iki, Pak. Iki pengen weruh regane pira, panganane parah niku. Matur nuwun, Pak, nggih. Nggih. Buat dilihat harap pun cokot itu malah saking kiri yang isen mengharap nyokot itu malah bu
Tanglet-tanglet rumiyin lah tetap apa nggih. Apa pon? Niku wau kadung sak porsi. Rawon pentol. Rawon pentol niku wau pinten? 12.000. Pinten, Bu? 12. Gangsal 12.000 nggih. Banten niku terus adung rawon biasa sedoso. Lalu niku bakso sedoso. Sedoso. Bukae mulai jam pinten, Bu? Jam 3. Sampai jam pinten? Jam 09. Jam 09 pun. Jadi lur iki lur backlek. Kok di enak iki. Atau merini ya? Jadi lebay lebay lor. Iya. Dia gitu lor, jadi gitu lor. Ini murah meriah lor. Arane rawon pentol iku mau 15.000. Arane biasa 10.000, ambil rawonnya 10.000. Lokasinya ini Kelatak lor. Bundi? Kalipura nge? Kalipura, Brak. Mulon. Mulon, oke. Kiri jalan. Aduh, akeh sepeda motor. Biasanya sedino-dino akeh sepeda motor, soalnya akeh yang tuku kayak gini. Aduh, yang ada luar negeri kelenti, lor. Kelenti? Yang pengen pengen salam-salam, lor. Oh, iya. Komen dia, lor. Hang Soren Iko, iku hang teko Jepang, teko Taiwan, teko Amerika. Dulur-dulur kabeh hang Soren Iko ndeleng YouTube. Ah, ojo lali ya. Anggo Riko mampir ning warung nopo niki arane? Warung Sumber Rezeki. Warung Sumber Rezeki. Memang sumber rezeki ning ngene iki lho. Laris, manis, murah meriah, panane enak. Nah, warung sing ditekani lho. Nah, kadung Riko duwe warung hang pengen ditekani. Lah ngene. Ya. Ono nomere. Wake wis ngene nomere wis. Tapi sajane arep digawe siji. Ya wis, Lur. Ibu ya jeneng ono sing ngadep marang. Oh iya. Siji, loro, telu. Aduk-aduk. Mangan terus. Asik. Winu. Sudah menonton, like, komen, dan subscribe Anda sangat berarti bagi kami untuk menambah semangat membuat konten yang lebih bermanfaat. Jangan lupa tekan tombol loncengnya ya, agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari